Bojoku kene ngendi janjane esuk-esuk kok wis keluyuran. Bojoku jane nang ngendi esuk-esuk kok ya wis ngilang. Oh, lah dalah jebul nang kono. Jebul turu nang kene jebul iki. Cuy, Dian, ora esuk turu mah dibur banyu. Lah kok iki piye to Pak Kep? Oh isuk-isuk kok ya turu. Mbok ya kono lho. Mbedhe apa ngono? Aku lho pekelan ra ono ndek, ra ono sayuran ra ono ndek. Ya, Mama Rejan menyesal aku ya. Wah. Bro, aku pada sase. Ya kono ndang sawah, wong lanang gawe turu. Mami, Mami, Apa pacing? Seneng kok bengak ngono lho. apa bulan? Piye iki? Goblok iki. Wong lanang ngendani ra sepiro, anane guru turu. Diolahno kates wae iki ya. Udah atas sitok kok ya angel men jaran. Oh alah. Lanyi kerjane sapi kudu ipatan terus. Wah, aku juga pakan putih. Lu kayak yen ono yo. Bojul kadial. Aduh lah. Aduh. Boleh tabrak aku piye? Nanti tidak nang kene kok. Ya lho iki celuki panik sik. Ben ora mbok senenginah mbok ngolah po. Saiki ayo malah aku nyolong telo wae. Dia le. Sapine pengen tak diol, nyusahke wong tok. Ini sarapan teko-teko, wis weteng ngelih. Wis ra ono banyu. Takon apa? Iki ra ono piye. Iki dolah lah. Serbu. Wis weteng ngelih, sarapan rung teko. Wah, ono belong kae. Sopo kae sing nyolong kae lah. Op. Iki dolah kok dumrang mlayu. Gagal nyolong telo. Wah, pomo ngedang dari dalan. Kamu nanya, pernah tanya. Kamu layak.
raimu. Asem